Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Firdausi Rahma Khairunisa dari 9G. Saya akan membacakan geguritan bahasa Jawa bertema penjajah. 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka. Bebas saka penjajah lan penderitaan. Merah putih dadi bakti, perjuanganmu dadi saksi. Keringat lan getih ngalir Brebes mili demi bumi Ibu Pertiwi. Kanggo para pahlawan sing ora wedi karo kematian. Merelakake jiwa lan raga dadi taruhan kanggo kemerdekaan Indonesia merdeka. Kula generasi milenial badhe ngaturaken matur suwun kanggo perjuanganmu kanthi Indonesia merdeka. Matur suwun kados dadi dalam kemerdekaan. Muga-muga Gusti paringi keanugrahan kanggo kabeh bekti marang negeri. Terima kasih.